wae wae tengjan iku atiku yo loro banget. Wong aku kecilik dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njogo budayaku ki tenanan, Ger. Ora mung asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti tata krama sing becik. Ning kok aku karo Mitah diunekke kaya ngono. Diunekke salahku apa? Mongko aku ki mujadah ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek ngelmu. Ngono lho. Ternyata jebulane kaya ngono. Aku mung tak empet wae nak ere. Mung meneng wae lagi ndelalah kok embu sapa kok duwe videone kok ngono njero malah di share ke Tribun X sekarang menghadirkan lokal menjadi Indonesia.